Sigra tandang risang bayu siwi Orito mungkul manembah Angler boyo kontap Ngaglah wonten tengeng delanggung Nenggih Dian Bratasena mestuti dawing pinisepuh kinarya liru utawi ijol negara Ngastina para Pandhawa den paringi wujud bumi merentani ingkang sinebat alas Simbar Maruta kinen hamba bati kinarya hambangun negara nalika samana Sang Haryasena wis cancut taliwonda sigra jumangkah marang alas Simbar Maruta ya bumi merentani Mbak Bati alas kinarya kamukten kadang-kadangira para Pandhawa sigra hamlumpat risang Bratasena sak lumpatan sajong sayujana pitung pandeleng doe
Hi. Oh. Andedel gayung gegono Ori sang Ramandaya Pahadyana yaksa gung cangkrama namane wel katak sini jejagi jroning marih ong mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri mila gugu saben hari wit Allah iki ana satriya gagah prakosa godhek wok simbar jaja pating grantong sing dadi otot bebayune biyuh mara gage ngakuwa sapa jenengmu cah bagus wah kowe takon karo aku iya aku takon karo kowe jenengku Bratasena Bratasena pancen bener kowe lah dalah kowe sedulurku dhewe di oh oh weh Anoman malumpat sampun praping witing naga sehari mulat mangandhap katingal kosik Yayi kenang apa pun kakang kok kipatake kamangka kowe bakal tak rangkul aku durung tau weruh kowe kowe ngaku dulur nyang aku selawase urip ora duweni dulur sing wujude kethek anane aku ngucap kowe kuwi dulurku ana dasare Bratasena dasare apa pancen bener kowe kelawan aku kuwi dudu tunggal bapa biyung nanging sedulur tunggal bayu utawa sing diangkat minangka dadi putra siswane Bathara Bayu yen pancen kowe ngaku sedulur tunggal bayu mara gage kandha putra bayu kuwi cacahe ana pira weh lah dalah kowe ngetes kelawan aku di mara gage kandha ya sedulur tunggal bayu kuwi cacahe ana 5 sing sepisan ya kuwi Gunung Mainaka kuwi wujude aldaka utawa gunung ingkang bisa lumaku utawa lumaksana ewadene sing angka 2 wujude Dityakala Jajagwerka kuwi wujude buta ewadene angka 3 ya kuwi Liman Situbanda kuwi wujude gajah ndungkap angka 4 ya kuwi Anoman kethek putih ya aku iki sing pungkasan ya kuwi kowe Yayi Bratasena Kakang Anoman iya Yayi wah adikku Kakang Anoman bektiku katur ya wis ndak tampa kosik saiki kowe wis tanggap yen to aku iki kakangmu mula aku bakal takon kowe arep menyang ngendi Yayi Bratasena
Aku bakal itu muju ana alas merentani yo alas Simbar Maruta. Alas merentani yo alas Simbar Maruta. Pancen bener perlune aku arep goleke kamukten sedulur-sedulurku para Pandhawa. Papan sing wingit, papan sing gawat, papan sing angker arep tak babati. Arep tak nggo papan panggonan sing indah. Yayi, yen to Yayi ngerti mbok menawa alas merentani kuwi papan sing wingit, papan sing gawat, kudune Yayi Bratasena luwih ngati-ati. Jalaran alas Simbar Maruta ki kena den arane jalma mara, jalma mati. Wong mara alas dadi pakane jem setan priprayangan, engklek-engklek balung ngatandak. Sing mapan ana alas kono. Mula manuta kelawan pun Kakang aja mlebu alas Yodi. Apa meneh nganti mbabati alas merentani. Wis kadung gembleng sing dadi niyate Bratasena. Wis gumolong apa sing dadi tekadku. Aku tetepi bakal mbabati alas merentani. Karana aku wis entuk idi palilah saka kang duweni negara Ngastina. Lho, kowe nekat. Bratasena nekat. Yen kowe nekat tak bantu ya, Di. Mengko yen ana sing ganggu gawe anggone Yayi Bratasena mbabati alas, pun Kakang uga melu tumandang. Aku ora butuh bantuanmu. Bratasena pengin mangkat dhewe. Yen kowe bantu aku ora wurunga kowe nggendhong pamrih yen to mengko Pandhawa kasil bisa nggedhekake negara. Kowe crita ning wong akeh aja to tak bantu Pandhawa ora bakal bisa mbangun negara. Aku ikhlas tanpa pamrih. Bratasena ora mbutuhke bantuane Anoman. Tak bantu ya, Di. Wah. Loh. Loh. Weh, ladalah toblas. Atos kaya watu atimu Bratasena. Ning jenenge sedulur mono tega larane ora tega patine. Aja kuwatir ya, Di. Tak jampangi lakumu Anoman bakal melu tumandang dina iki. Rekata Dian Bratasena kampuh poleng bang Bintulu adi sarira ngamula dumung kodhek wok Simbar Jaja yen ngendika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris jegrek Yayah Tugu Sinukarta risang Raden Bratasena duwi mulat alas merentani alas gong liwang liwung
Wreksa Gurda nyang Mandira tepung Hamaro gunung. Populutaning pangsambung sumambung katempuh ing angin pating grot pating jretot suarane gegirisi. Tengahing alas ana rawa-rawa jero. Babane lintah pacet ula diwel lemut ganggo laler wilis. Pinggire ketukulan ron kemadoh rompyoh-rompyoh sumawana kembang rawe ngrubung kayu ingas. Sedaya sinung glugut wisa kang satuhu gegateli. Nadyan mekatena datan ngendhoni tekate Bratasena ngenyarsa hambabati alas merentani. Kayon ingkang ageng-ageng kabedol rebah kabarubuh ingkang alit-alit ruk rungkat katut sak oyot-oyote kinarya bat-batan Raden Bratasena.
Terus. Wah, roh. Ah. Kawuryan asri kadulu gagah gumregah gambira lampahe prawira tamtama lampahe prawira tamtama hangangkat karyaning praja Sembada Wiratama Sembada Wiratama wit ladalah punika Raden Patih Pragongsa ingkang ketingal kuntal kaprapal. Enten napa Raden Patih? Sumurupa dina sakmengko Keraton Kajiman negara Amarta kene kedatengan parang muka ingkang paduka kersakaken Raden Patih Pragongsa kadosa pundi? Ing ripalungguhan iki ana manungsa sing wanuh wani bondo wani bondo nekat wani mbabati alas simbar maruta alas-alas wit-witan sing gedhe kabeh padha dibedoli wit-wit cilik padha dirungkati nganti kuntal kaprapal buron wana padha mlayu ambyar sarsaran. Lajeng kersanipun Raden Patih Pragongsa kadosa pundi? Aku minangka dadi warangka makang mapan ana ing negara Kraton Kajiman Amarta kene duweni kewajiban jaga marang katentremaning praja Kajiman Ngamarta. Kula kirapna wadya bala Kajiman negara Ngamarta. Dipapak menungso sing bondo wani bondo nekat kae. Ketandangan kelawan Patih Pragongsa kelakon dadi klalaring epek-epek. Surak gotong royong aja nganti ana kang kecicir. Diprenggake secara becik yen nganti dikandhani malah mancasi dituturi malah maneni ora sak kesuwen sampurnake nyawane menungso kae. Ngestaken dawuh Raden Patih.
tak gawe takut agarane sangkut kuprekut dibarengan runatane ayo gato manda aja mong manangan tumanda dibarengan ngatasi pakaryan
ha we we bahaya, weh, Redo mawur mangawur-wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wara pandriting turangga hesti menyang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja Dwaja layu sabit wit alah iki ana wanara kusika-sita tegese ana kethek sing wulese putih kalamun bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi aranmu wanara tambuh marang aku Pendhita Kendali Sada ya Pendhita Kundalini pemalapku Begawan Anoman. Anoman ya Senggana bali takon. Ana barisan segelar sepapan cat katon cat ora sapa sing dadi cecunduk ing laku. Kakesetik. Aratu Gustiku Jim Yudhistira. Aranku Tumenggung Tameng Yuda. Tumenggung Tameng Yuda pancen bener. Pendirangan mripatmu kuwi goleki sapa? Aku goleki buron laronku. Ora ana kidang kang sarta menjangan kang lumewat ana dalan kene. Dudu bangsane kewan. Lah banjur ana satriya gagah gedhe dhuwur sing wanuh wani mbabati alas Simbar Maruta, ya alas merentani. Anggepe apa? Endi menungsane? Dudu kowe kethek sing tak goleki. Ning menungso sing gedhe dhuwur sing wani yak-yakan ngobrak-abrik ngosak asik alas Simbar Maruta ora sah goleki sing ora ana. Iki sedulure lanang kang bakal merantasi sing dadi dapuramu. Wani karaku entek wedine kariwanine. Bagus. Legan golek momongan buk bonok golek pacangan merangi tatal grajawu. Leno Pak kaprayetnan lahir kelawan batin tebyah datamu melengsat igamu aja takon dosa we Anoman. Hanuman malumpat sampun prapting witing Nagasari
mulat mangandhap katingal panodya yupurwaking gelong rusak wara lan kesma ong hey hi waya wah hi hi oh ha hey sta hi oi ta was oh et ot hi ha ot as mutar kowe wah wah hi ai was to was hei to het pat ot as lo hei was o a hey hi es was iki we as wah hey ato hey asik hey up hey ba go hey no hi ba hey wait hey wait as oh et gaya oh hi hi pak sekti tenan kowe Aduh. Hi. Oi. Was. Hi. At. Hey. Lo. But. Hey. Oi!
Yo, durung kalah aku. Hey! Mutiar. Hei, jebol tiatiamu. Hai, bas. Hei, wes. Wah, wong kok kowe. Oh. Hei, Wah. Bos, ya. Hai ut ho he woi as shat hot hey bongkok wet hot hit hot hat hit hot hat ora minggat bosok balungmu as wet as wah hot wet wah ora minggat push it out wah it hey wah oh hey Rananggono Sultan Endo Den Palangi datang aku satriya digdaya barang mati taku cuti setiaku jroning ati yen mati bali amit sun labuh bangsa hanjrah arum asma reki alam
Wadya Bala kraton Kajiman Amarta gulungen genderamu bangka ana gegamanmu. Iki Sudirga Pati kang bakal magut ana bubuh. Wanara kethek putih wani melu-melu celeng bala ten kebo latengen. Lalak remet yatindok pengamun-amun kowe. Ayo maju bareng ngejak pirang dina tak ladeni kowe. Wah. Oh. Weh, wah. Ah. Yayi Bratasena kepiye to, Di? Pun Kakang bebantu nyingkirake Wadyabala Kajiman sing bakal ganggu gawe marang Yayi Bratasena. Ewadene pun Kakang kok malah kok dugang. Aku mau kondo piye? Anggonku mbabati alas. Anggone Bratasena duweni gegayuhan pengin hambangun praja ora butuh bantuane Anoman. Yen nganti ana apa-apane tumrap Yayi Bratasena, aku iso nggelar ya iso gulung. Tegakno Bratasena yen ana apa-apane tak tanggungi dhewe. Wah, ya yen pancen ora gelem diwangi, pun Kakang tak ngalih saka papan iki. Yen ana apa-apane Anoman ora melu tanggung jawab Bratasena.
Sikra cancut gumrekut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jojok antaran bahu sayekti ya iki sing tak goleki satriya gedhe dhuwur kang wanuh panimbu brayalas sapa kekasihmu Bratasena jenengku bali takon warangka pepatih ana kraton Kajiman Amarta jenengku Patih Pragangsa bali yen pancen kepengin dawa umurmu ora bakal bali yen durung kasembadan apa sing dadi sediaku anggone Bratasena bakal mbangun negara serep sing dadi nyawamu kowe kecandak Patih Pragangsa kelakon dadi pengewan-ewan hancur pecah diasmu kowe Prawadya bala kasesering yudha kasangsaya aku tahludira kasangsaya aku tahludira etan-etanan kasektene Bratasena ora kena sinangga gampang sajake satriya kae lagi winong wonging dewa cinaketing dewane ketitik duweni kasekten sing linuwih ya pancene ora kena ginawe becik
kepeksa patih pragangsa tega lawan kowe tibani jala pedhut ora nglumpruk sing dadi ragamu tak sembah hidri-hidran kowe. Hey, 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 hi, oh. Hi. Ciu manjing. Mutar kowe Bratasena. Mati tenan aku. Aku mati tenan aku wis ora bisa nglawat. Aku wis ora iso obah, aku ora iso musik. Kunti ibuku, anakmu aku pamit mati. Dwija kanggo mbarepku. Sing gedhe pangapurane, aku ora iso muktekake kowe. Permadi, Margana, Pinten Tangsen. Aku pamit mati ya le. Ayo sambato kowe. Tak tibani wujude jala pedhut kaya linolosan sing dadi otot bebayumu kowe ora bakal roh lor, ora bakal roh kidul. Merga ketutupan jala pedhute patih pragangsa. Kaya dilolosi otot bebayuku he pragangsa. Yen pranyata kowe kepengin mateni aku patenono pisan. Ning aku aja mbok siksa kanthi cara kang mangkene. Kepenaken kowe nek langsung tak pateni. Kowe ketiban jala pedhutku ora entuk pitulungan 7 dina 7 bengi kowe wis mati dhewe Bratasena. Hi. Ora mikir
Sembrono kabeh ngono ngarep yang sukma aja padha sembrono supaya jangan angkut citra. Raden Bratasena kowe ana ngendi Raden? Miat langening kalang yanaglar pandamuncar tinon lerek konang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ya jagat ya dewa ya Bathara aku putri saka Pringgondani jenengku Dewi Arimbi ripalungguhan iki ndak rewangi munggah gunung mudhun jurang ngubengi jagat sing tak upadi ora ana liya muhung satriya panenggak Pandhawa sing kekasih Raden Bratasena amarga wis ana sawetara wanci Arimbi tansah gawang-gawang kelawan wewayangane Raden Bratasena Blakasuta blak utang terus terang Arimbi tresna marang Raden Bratasena anggonku tresna marang Raden Bratasena ora ngemungake tresna tata lair nanging Arimbi uga tresna marang kapribadene Raden Bratasena. Kapribadene Raden Bratasena ingkang tansah ngambah dalan rahayu bisa gawe gonjinging rasaku. Tak rewangi aku singlar saka negara Pringgondani. Ora pamitan karo Kakang Arimba. Krana Arimbi sumurup iki mengko mesti wae Kakang Arimba ora bakal nayuk yani kalamun Arimbi bisa sesandingan kelawan Raden Bratasena. Karana biyen sedane Kanjeng Rama Prabu Tremboko sing nyedani ora ana liya kejaba mung Ratu Ngastina. Sudarmane Raden Bratasena kang jejuluk Prabu Pandhu Dewayana. Pancen wiwit biyen mula Ngastina kelawan Pringgondani dadi mungsuh bebuyutan. Nanging arepa dikaya ngapa lan kepiye Arimbi duwe paugeran dhewe kalamun rasa memungsuhan mung tansah dipupuk nganti besok ora bakal ana rampunge mbok menawa kanthi dalan aku bisa suwita marang Raden Bratasena bakal mahanane negara Ngastina lan negara Pringgondani bakale pulih rukun. Raden Bratasena paduka wonten pundi Raden? Kula pun Dewi Arimbi kepengin suwita kalian panjenengan Raden Bratasena.